sing ora narimake patine kakange beteke cendhek ora cendhek dhuwur ora dhuwur yen ora kleru jonggrang to kae hei jonggrang iya kepiye Joko Bandung kowe arep ngopo doko-doko ana ing tengahing palagan kowe arep ngopo jonggrang aku bakal nglabuhi kakangku Prabu Kupala sing wis mbok pateni Joko Bandung ngertenono jonggrang kakangmu Prabu Gumala sing sekti Mahambara ora kedas papak palune pandhe sisane gurita gampang wae ndak sirnakake apa maneh kowe jonggrang jonggrang gelem siramu ndak belut boyong ya jonggrang Joko Bandung kepiye jonggrang kok kepenak temen anggonmu ngendikan kakangku Prabu Kupala wis mbok pateni banjur saiki arep mundhut garwa aku ngertenono jonggrang kae ana paribasan bedah praja boyong wanita mula rana liya wanita kuwi ya mung kowe jonggrang mula gelem sliramu ndak boyong ana ing penggih ndak dadekke garwa prameswari Ngokrawati mbau dendha jonggrang Joko Bandung kepiye jonggrang sliramu tresna tenan karo aku iya tresna aku arep mundhut garwa aku duweni pawitan apa kowe Joko Bandung jonggrang Piye, aku kok Joko tampik kurang apa apa aku kurang gagah kurang apa aku kurang bagus kurang apa kowe arep milih kae Mas Bagas kae moh Joko Bandung kepiye jonggrang yen kowe tresna tenan karo aku duweni bebono jonggrang apa bebanamu waton sliramu ora njaluk turune lintang lawan rembulan bakal ndak udanani jonggrang mula ndang matura jonggrang iya Joko Bandung aku duweni bebono aku gaweke candhi cacahe 1000 suwengi kudu dadi yo nanging aja nganti kedisian jagone kluruk Joko Bandung iya jonggrang kaneng kowe calon gegandane mau kakang panyuwunmu bakal sendatani jonggrang bakal tak tunggu Joko Bandung tak enteni ingsun bakal gawe candhi 1000 suwengi kudu dadi sedurunge jagone kluruk kabeh para seniwati ya ayo dong ngadeg ah rewang ngono aku gawe candhi 1000 suwengi kudu dadi sedurunge jagone kluruk Sun Matek Adi Bondowoso Datio